Sing dia lagu yang punya Armen si dari layar. Lara ningati ditinggal lagi rasa ni sedih tanpa permisi. Urus beli di peket beli air lan saya batin kesiksa tiga wilara alias tambang dewa. Air lan singgri apa yang punya kontraker gebang Demon Tracker Gebang akarnya saya yang punya anak Arme kanggo anak Arme saya anak Arme si dia lagu apa si wis bosen wis beli daman apa wis beli suka apa wis beli tresna kanggo nok maya mama anjani apa si wis bosen apa wis beli daman apa wis beli suka apa wis beli tresna yen wis ora suka aja dilelara priwen si karepe priwen tanggung jawabe apa artine wong rumah nambang dawa anak kontraker sayang singgih lagu siapa? A'erlan singgih lagu yang punya Armen A'erlan singgih Armen A'erlan sayang A'erlan singgih Armen A'erlan kanggo A'erlan sayang apa wis beli daman apa wis beli suka apa wis beli tresna kanggo sing dia lagu apa si wis pose apa si wis beli daman wis beli suka apa wis beli tresna yen wis ora suka aja dilelara priwen si karepe priwen tanggung jawabe apa artine wong rumah tangga ketunggon ora alias nambang dawa khusus kanggo sing dia lagu kanggo nok maya nok ina nok yuyut nyonya pino nok wina singanan ing Taiwan sayang
wis beli suka, apa wis beli cinta. Jadi lelara priwen si karepe, priwen tanggung jawabe, apa artine wong rumah